Yalah, deleki kantongku. Halah, kosong barang. Wah, iki kudu golek kerja. Ning kerja apa ya? Sik pikir kerja ah. Rek ane ndi rek? Ndi ta wong sing ngomong ke? Nek kene wae aku wae. Oh alah kowe to, Bro. Kowe ngopo ning kono? Ki ngising heeh. Wah, ndodok barang e ejan. Ngising kene kali to, ning kene ki ra kali ta ini. Ane ndi to rek? Yo ngene iki aku arep golek kerja ning kerja apa ya? Wayah kok ngene wong golek kerjaan apa ora? Ayo aja ngenyek. Alah, timbang kerja angel-angel mending kerja mbek aku. Mending sesuk wae marani ning omahku. Yo, jadi sesuk angal-angal awan. Kanun. Monggo. Wis teko to kok gasik men. Iya, Bro, ayo ndang mangkat. Ndak selak awan iki lho. Ndi? Kok lali to? Sing wingi sore kae lho sing kowe omong. Tak jekokke alate. Nyoki arete babure kok. Lho, kok nggo barang kok engko arep lanjut ngeres sisan? Ah, aku tau melu aku. Wis tekan lek. Lho, kok ning aku jare arep golek kerja gua aku. Ya iki kerjaan sing anyar iki ngaret. Walah iyong, jebule kerjaan iki ngarit. Aduh. Wah, wah, wah. Ah.